Panitiane ceritane balas dendam. Langsung gawekna telu Mas. Namun Mbak, mun nggih, mboten usah. Jenengan usah nunggu ini. Mboten usah. Iya kok Mas yakin ya telu Mas. Izin mengko ya. Beres. Pun. Maturi kaweningan dumateng sedaya para rawuh kakung Sumawana Putri. Monggo sakmangke sarang-sarang kita midhangetaken wawasan ayat suci Al-Qur'an dalah pengaosan mauidul hasanah pramila saking panitia nyuwun kanthi ikhlasipun penggalih utapinipun dumateng para pedagang ingkang anggenipun jualan saking kanthi jalan-jalan nggih jualanipun niki saking panitia nyuwun kanthi sanget supados anggenipun jualan candle rumiyin kangge midhangetaken ayat suci Al-Qur'an dalah pangaosan wonten nggih matur nuwun. Hadirin hadirat rahimakumullah, ndungkap adicara candhaipun nenjenjih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun lantunaken dening panjenenganipun Bapak Kiai Syafruddin. Dumateng panjenenganipun wekdal saha sasana kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل
هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekanten ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun dipun lantunaken dening panjenenganipun Bapak Yai Syafruddin, mugi-mugi yo kanthi wawasan ayat suci Al-Qur'an kula wau saged ningkataken keimanan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dungkap adicara candhaipun nunjinjih mau'izatul hasanah ingkang badhe dipun wetar sabdaaken dening panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Ulin Nuha, juara aksi Indosiar tahun 2019. Leres nggih. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ulin Nuha saking Cilacap wekdal sasana kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngali. Liridho ilah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa libetihi wa man damhum bisanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh kepareng sama rawuh wonten Masjid Jami' Al-Matar Jatisari Kedung Jati. Ingkang tansah kula hormati, kula mulyaken Al-Mukarram Rama Kiai Haji Imam Suhadi Al-Hafidz. Ingkang tansah kula hormati Al-Mukarram Rama Kiai Haji Miftahuddin, Al-Mukarram Rama Kiai Haji Mahmud Siddiq, Al-Mukarram Rama Kiai Haji Syarif Wahyudin, lan sedaya para kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, kula ta'zimi, wabil akhas ranting Jatisari, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser Reganita Ibnu IPPNU khususul khusus keluarga besar pemerintah desa Jatisari ngarsanipun Popo Lurah Popo Asror Mukhlisin ingkang tansah kula hormati lan keluarga besar grup sing tinggi apa ya Mas? Sekelingan baik. Alhamdulillah sehat nggih Mas? Ya Allah biru-biru kaya ndrokasin. Insyaallah sehat barokah. Allahumma urung senek keso wadah bae menedhe. Luar biasa. Berkat Mas. Berkate nggih. Alhamdulillah. Lan ugi jajaran panitia keluarga besar Takmir Masjid Jami' Al-Matar, keluarga besar Ikatan Remaja Masjid Remaja Musola Kedung Jati, khususipun umumipun Jati Sari, sedaya para warga masyarakat baik saking Kebumen,
napa saking alian kepareng sama rawuh ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dirikaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid pangering pangalembono sesarengan mikaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milai dunya lan akhirat binjang amin Allahumma ya rabbal bu rumiyin Mbah Kanjeng Nabi nate kagungan garwa salah setunggilipun asmanipun Nyai Fatimah binti Ghuzaimah wong wadon sipate penyayang wong wadon sipate loma ora medhit gawe santenan bubur semangkok tanggane kebak kaya wong kedung nggih kebagian mangkok ketrok. Nyai Fatimah binti Ghuzaimah niku digarwa kali Nabi wong wadon top penyayang welas asih lumo seneng dono wewe kelingan karo wong liya duwe apa-apa kelingan karo wong miskin sing luwih ora duwe mula julukane ummul masakin biyunge wong biyunge wong ora duwe tapi kersane Allah pernikahan kali Kanjeng Nabi Nyai Fatimah binti Nyai Zainab binti Ghuzaimah umur pernikahan niku mboten dangu. Zainab binti Ghuzaimah mboten dangu. Ora nana setahun paling pol etungan bulan. Umur nikah kali Nabi wong wadon julukane Ummul Masakin Nyai Zainab binti Ghuzaimah ibune krungu Zainab kelingane siapa? Pacare Sidul. Iya, Zainab binti Ghuzaimah niku wong lumo, eman, seneng aweh, dermawan, tapi ketika dinikah Nabi, pernikahan kali Nabi yuswa pernikahan saumur jagung. Etungan bulan. Dipundhut karo Gusti sinten? Zainab binti Ghuzaimah setunggal. Wonten garwa Nabi malih bintu Abil Jaun angger caran Jatisari le ngarani bintu Abil Jaun. Bintu Abil Jaun niku wong wadon nolak dadi garwa Nabi. Jebule ana pelajaran ana wong wadon nolak dadi garwa Nabi. Wis dinikah pun diijab tapi begitu bintu Abil Jaun panggil Nabi wong wadon niku mengatakan di hadapan Nabi ketelah kepethuk Nabi a'udzu billahi minka aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Akhire ora gelem dinikah Nabi balekna wong wadon niku teng wong tuane. Gara-gara nopo nolak dadi karo Nabi padahal mun dinikah gara-gara nih wong wadon niku senengane ngrungokna omongane kancane ketimbang ngrungokna omongane bojone dhewek. Dadi wong wadon cilaka, dadi wong wadon rugi. Kenapa? Luwi manut, luwi ndeleng omongane kancane ketimbang rungokna omongane garwane piyambak. Niki pelajaran kula jenengan sebagai wong wadon, ibu-ibu utawane mamah muda sing cekelane HP setan gepeng. Kadangkala apa-apa didelok Facebook,
Apa-apa digawe konten TikTok. Mengko ana wong komentar iya komentare kaya keton-ketone mbelani jenengan hakikate kepengin ngremu keluargane jenengan. Lho iya, ketika kula jenengan duwe masalah keluarga, mungkin lagi duwe masalah karo bojo, masalah karo wong tua, masalah karo mertua, diunggah dadekna konten, diunggah kata-kata dadekna Facebook. Apa yang Anda pikirkan kenang Facebook? Apa Mas kayak salam interaksi apa kayak lah ya? Iya, bangsane kaya niku. Niku kan otomatis komentar warna-warna sing pada umum jenenge wong rana media ya. Komentar warna ana sing seneng, ana sing iseng, ana sing ora seneng, warna ana sing seneng, ana sing iseng, anu ora mudeng tapi asal melu nyeletuk komen. Lah niki ana sing asline kepengin jatuhna tapi dialem mulane mas-mas aja seneng dialem, urung ngerti sing jenenge ra pujian adalah teror. Saya ulangi Mas, pujian adalah teror. Contohnya ibu dialem, yuk tening dina zikirika ayu banget, yakin mesti arep nyili duit. Mulane wong nyili duit biasanya dialem di ora janji iki ayu banget sih kayak kerudungnya biru, kelambine ireng misalnya, siki jenenge kerudungnya ijo jan masyaallah. Akhirnya kan mereka duwe status apa ora ya. Pujian adalah teror. Nah ini Mas, diumbul-umbulna rampung gare tiket cret. Nah ini gua pujian adalah teror. Anak apa gie tene ngalem. Maksudnya kayak niku ngapunten wonten wong wadon dadi wong rugi gara-gara nopo pelajarane luwih ngaboti omongane kancane. Sing pada wong wadon sing jebule wong wadon niku liyane niku sing moyoki, sing ngompor-ngompori sejatine menaruh iri. Ora dadi garwane Kanjeng Nabi. Niki nomor kalih. Nomor 3. Garwane Nabi niki diceritakan kali Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Beliau ngendikan Kanjeng Nabi nate kagungan garwa asmanipun Fatimah. Jadi kita kenale putri Nabi Fatimah Zahra. Tapi garwa Nabi niku riyin wonten salah setunggile asmanipun Nyai Fatimah. Wonten. Nyai Fatimah niku dadi garwa Nabi, tapi jenenge wong wadon arep garwa Nabi arep bojo pardi pada bae. Wong wadon ya seneng karo perhiasan, ana wong gawan nampan ya didelengi. Ana wong ledake wedang ya didelengi. Lho. Ni Bapak Palura niki minuman suudon niki, anggepe kula panas dalam. Ini nggih sami ndarane kula kurangan cairan nih. Matur nuwun, cekap-cekap sampun. Wonten kresek mboten nggih? Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Wonten wong wadon sami nolak Kanjeng Nabi pun dinikah, tapi Fatimah niku nyuwun kali Nabi. Maling bojo lanang gampangane. Nyuwun apa? Perhiasan. Nyuwun apa? Gelang. Nyuwun apa? Kalung. Nyuwun apa? Anting. Biasa perhiasan perempuan. Normal. Begitu Fatimah nyuwun niku kali Nabi, Mbah Kanjeng Nabi dawuh, niki rada abot dicontoh wong lanang-lanang, terutama Kebumen Cilacap. Abot. Mbah Kanjeng Nabi dawuh ngaten, rada abot. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh kali Nyai Fatimah niku, "Dek, kowe tak turuti emas, tak turuti. Mergo kowe akeh jalukan, akeh tuntutan tak turuti. Tapi awake dhewe pegatan. Apa nomor loro, kowe tetep dadi bojoku ning aja jaluk apa-apa." Nah, abot nggih, Pak? Abot, Mas? Abot. Dadi kalimatnya kaya niku, "Dek, kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa. Aku aweh
Ning kowe aja kakean tuntut. Maksudnya kayak niku. Aku pengen awe ya awe, ning aja dadi wong wadon sing kakean tuntutan. Akhirnya mengkudukan wong lanang, mengharuskan wong lanang. Itulah nek wong wadon mengharuskan wong lanang kudu dituruti karepe sing wadon, sing lanang akhirnya menghalalkan segala cara ora ketang korupsi dilakoni. Demi nggih napa nggih? Demi si pujaan. Masya Allah. Pelajaran, aku pengen awe tak awe. Wong nyatane pemberian sukarela, wong nyatane tanggung jawab wong lanang haa. Ning dadi wong wadon pelajaran aja sing kakean tuntutan. Nek wong wadon kakean tuntutan wong lanang mengiyakan, mengkutukan, mengharuskan, wong lanang akhirnya menghalalkan segala cara. Ora ketang diambani sawe, ora ketang datak maru galengane batire. Ngeruki galengane kancane, dilakoni menghalalkan segala cara. Maksudnya pelajaran kayak niku, oh jebule Nyai Fatimah lebih abot emase ketimbang abot bojo. Dan ini pelajaran Nyai Fatimah lebih ngaboti emase, lebih ngaboti bandane ketimbang ngaboti bojo. Mula dawuh Kanjeng Nabi, sing marekna wong wadon ahli swarga niku ora ana sing marai swargane wong wadon kecekel gulune kalungan emas 4 kilo. Mboten wonten, Bu. Mboten wonten. Niku hadiah, niku bonus emas, hadiah cincin. Misalnya anniversary ulang tahun pernikahan, wong lanang kepengin awe ana duit luwih nyah Dek, ngana tuku kalung ngarat 3 kintal. Akhirnya ditukokna perunggu. Ditukokna gamelan perunggu. Masya Allah. Tapi sing marai gampang swargane wong wadon, Bu. Siji salat khamsah 5 waktune apik. Loro wasammat syahraha, puasa Ramadane bagus, anak utang yadi. Sing nomor 3 niki nomor 3 wa ata'at zaujaha. Tapi ternyata Nyai Fatimah lebih ngaboti emase, lebih ngaboti bandane, lebih ngaboti dunyane ketimbang duwe bojo. Niki sedangkan gampang wong wadon swarga nomor 3 wa ata'at zaujaha, taat karo bojo selama tidak maksiat perintah suami wajib ditaati. Sing nomor 4 wa hafidhat farjaha, wa hafid lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Wong wadon Jatisari khususe Kedung Jati ngaji karo kipas. Wong nyatane sumuk tapi jenengan kersa rawuh nang masih kepenak karo nyetel TV, nyetel kipas angin. Wong nyatane al ajru bi qadrit ta'ab, yang nyata ganjaran sesuai dengan kesusah payahan. Insyaallah niki ganjaran ageng merku kula jenengan hormat kali Isra wal Mi'raj pun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma niku nggih. Dadi gampang wong wadon swarga manjing melebu orang nana perkara lebih ngaboti emas. Anane cerita saking Kanjeng Nabi Nyai Fatimah dadi wong cilaka rupane garwane Nabi riyin wonten Nyai Fatimah dadi wong rugi. Daripada ngaboti Nabi lebih milih ngaboti emas. Bintu Abil Jaun lebih milih ngaboti kancane ketimbang ngaboti bojo. Lah nggih Bu nggih. Mulane masyaallah ditungakaken wonten Jatisari Kedung Jati, muga-muga sedaya keluarga nderek atut kelawan keluarga Nabi diparingi ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Anak-anak ingkang saleh salihah. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki nderek mukminun kasiru sedekah, nderek al yadul ulya khairun min yadis sufla. Badhe wonten apa? Madrasah nggih, Mbah. Badhe wonten madrasah, ngerasaken madrasahipun nderek sareng tanggulurin nggih, kali sholawatan tanggulurin, kali panitia muter kotak. Monggo wong niki wektale sholawatan mboten ganggu kefokusan. Monggo kula aturi ibu-ibu ngrogo kantronge sakit dewek-dewek. Nggih, aja kula nggone kancane dirogowi ha. Masyaallah. Semoga sareng-sareng Mas
Nggih, semangat nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Ala la tanalul ilma illa. Oh, diurjen nih. Nadane Mas, paringin nada dulu dikompakan. Lambene dipasna karo lambene kono. Kok nggih panitia muter tenggelurin karena kula. Bu, mriki Bu. Ya, apa duit apa ora mong? Oh, wonten. Urung ngetok. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad nggih. Nggih. Ala la tanalul ilma illa bisitatin sa'umbika ada majmu'iha bibayatin dhukain wa hirsin wa istiwarin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuliz zamanin kalamun qadimul la yubalu sabahuhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi asafi min kulli darin wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahri wa hayrati. Elingo anda hasil ilmu angin enam perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertelo rupane limpat loba somberono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangasane kalamun qadimul la yubalu sabahuhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi nabi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahri wa hayrati. anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi sotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancane kalamun qadimul la yubalu sabahuhu tanazzaha qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli darin wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahri wa hayrati. فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي yen ono kanca Allah lakone ndang adono yen ono kanca bagus enggal ndang kancanono kalamun qadimul la yumalu samau qawli wa fi'li wa
hati yen ana kanca lakone ndang dono yen ana kanca bagus tinggal ndang kanca nono kalamun Habibullah yuballu samahu tanazzaha qawli wa bi'adin wa niyadin bihi habibikun hidayin wa nurun dalilun li qalbi tajalli wa hayratin La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga, La ilaha illallah, ora ana lafadz liya. la ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Urip ning donya mung sepisan, aja lacut nerjang larangan, aja lali marang pangeran, wayahe salat kudu kelingan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Derek kiai kanggo tuntunan le padha ngaji sing tenanan, maca selawat nganggo aturan, aja jogedan kaya orkesan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pitulikur Rajab Nabi Muhammad lampadalu kaya kilat, Allah paringi ku mukjizat didirene Jibril malaikat kanjeng Nabi dumugi misi sowan Allah kang maha suci, nampa dawuh kudu dilakoni limang waktu sedina sewengi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. kompak narang la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur
innal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manuk kang ngancani fa ingkana dasyarrin fajanibahu sur'atan fa ingkana da khairin faqarinhu yahtadi yen ana kanca ala lakone dan tono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamu qatimul yumal sama'u tanazza wa fi'li bihi ash lidaiu talilun dajahli fa in kana da syarrin fajanibu sur'atan fa in kana da khairin faqarin tahtadi yen ana kanca ala lakon ndang tohana yen ana kanca bagus enggal ndang kancana kaya mau bisane ora dadi karo nabi ngaboti kancane ketimbang bojone dhewe. Nyai Fatimah luwih ngaboti banda emas ketimbang bojone, luwih ngrungokna komentar TikTok ketimbang ngrungokna bojone, luwih ngrungokna bestine ketimbang ngrungokna bojone. Masyaallah. Setan gap HP ngene apa nggih mulane do ngati-ati insya Bu masyaallah jebule kanca niku bisa dadi malaikat ya kan bisa dadi set nyatane nggih inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Setan niku mungsuh sing nyata karena setan niku mungsuh mulane kudu dimungsuhi aja malah batiran karo bestian karo bahkan kelonan karo ibune oleh ngomong setan ngadep penyong kok etane masyaallah Bu. Suatu ketika setan, ratune setan aran iblis, walaupun wonten jin mlebu Islam. Salah satu ini napa teng kitabipun Mbak Ibnu Hajar Al-Haytami teng kitab Al-Fatawa Al-Hadisiyah niku wonten jin buyute iblis ya, asmanipun Hammah. Hammah bin Him bin Laqis bin Iblis. Berarti turunan kepapat napa? Buyut nggih. Turunan ketelu kan putu, turunan kepindo anak, anake anak, putu, anake putu, buyut. Buyute iblis ratune jin setan niku mlebu Islam. Mulane ana wong bangun omah ngetan ngulon ngadep ngidul, ngetan ngalor ora masalah. Wong omah ngadep ndur be ora apa-apa. Ya Mas kayu omahe kan nang SpongeBob Patrick ya, gledak mbudi buka tok. Ya, bukan kepengen diselinggap natrok. Umahe ngadep ndur. Arep ngetan ndur ngalor ngidul wong omah, sing penting omah siji aja nganti kosong saking perkara salat. Wonten sahabat nek salat mesti nang masjid. Udu mung fardune Bu, sunnahe sisan. Ora mung maktubah rawatib sisan, qobliyah ba'diyah. Sing ngiringi salat fardu niku manggone nang masjid. Ora mung terima rawatib duha nang masjid. Ora mung terima duha tahajud nang masjid. Masyaallah, nganti njeng Nabi dawuh. Lah niki barokah riwayat. Salat full nang masjid nek 5 waktune ayo.
Tapi nek sembahyang sunah aja dibrukna nang masjid kabeh, akhire umahe kosong. Nganti Mbah Kanjeng Nabi dawuh, la taj'alu buyutakum maqabir. Aja ndadekna omah kula jenengan niki kaya kuburan, sepi, amleng dendreng, bahkan ora kena nggo salat, mergane kuburan. Dan iki amleng, sepi, nyenyet, ora tau nggo salat. Mulane omah aja munggo dangdutan tok. Omah aja munggo njambut gawe nganging-nganging gawe gawangan tok. Tapi omah nggo salat ben ngapa? Ben omah kula jenengan, gubuk kula jenengan, ibu daleme panjenengan saged ndadosaken nurus shalah. Cahaya sol, barokah sol. Nomor loro, omah nggo ndres Quran. Syukur-syukur lenderes minal auqati syarifah, waktu sing mulia ba'da salat subuh. Wong Jatisari nek perkara ndres nomor 1 Pak Lurah, top. Sedina mesti ora pedhot 3 jus nggih Bu nggih. Sedina ora pedhot 3 jus melon. Tapi nyatane ya Mas, zaman akhir niki memang cara ngendikane Gus Bahak, nderek kajiane Gus Bahak Baudin Nur Salim ngalah barokah. Kan bapakipun Mbah Nur Salim nderek ketua napa? Naksabandia, Mbah Baudin An-Naksabandi ya. Kula puteranipun diparing asma Bahauddin Nur Salim, abahipun Nur Salim. Masyaallah, muga-muga ketularan ngalimipun. Allahumma masyaallah, Quran berjalan, fikih berjalan, kitab berjalan niku Gus Bah, masyaallah. Jangan menjadikan salat dadi tersangka. Ya niki Mas. Aja ndadekna salat dadi tersangka. Berarti napa? Khatib dan imam kudu ngerteni kebutuhane jamaah, ngerteni kebutuhane makmum. Misalnya kula ngimami esinom, makmume bocah hadroh, es tenyel, ya Mas, es tenyel, mburi digeber, maghrib rakaat pertama ora terima kulhu karo al-kafirun ora terima, al-kahfi. Ora masalah, kenapa? Sing ngarep oke, sing mburi siap gas. Sing mburi cocok, sing ngarep cocok. Dadi ngarep bismillahirrahmanirrahim. Ora katang sing mburi mesti batin. Kulu. Batin. Jebule wong nyatane pada enem ngarep mburi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdil kitaba wa lam yaj'alahu 'iwaja. Al-Kahfi dikeber ora masalah. Nom mburi siap. Lah nek ngarepe wis nom mburine karyawan pabrik sing wektune diuber-uber, mburine sopir truk dinteni muatane wis gelem mampir sopir truk, wis kersa truke minggir perlune salat berjamaah, mburine bakul sayur selek dinteni ibu-ibu, selek dinteni kangkunge, kersa tukang sayur mampir dislendokna, digledakna, dipinggirna gerobake, perlune salat berjamaah. Itu sudah prestasi luar biasa. Mula jamaah dibagi loro, siji jamaah mahsurin, nomor loro jamaah ghairu mahsurin. Apa gue mahsurin? Ngarep mburi siap, mburi wis siap. Kenapa? Mburi santri, mburi bocah hadroh, mburi waktune longgar, mburi panjang ayu, cepet ayu, dawaya ayu, wis siap. Tapi nek nomor loro ghairu mahsurin, mburi mbah-mbah wis sing kena asam urat, ada kesuwen ora bisa. Wis mbak kakung lunyu-lunyu dilakoni gawa teken mangkat maring berjamaah ngadeg ora bisa kesuwen, mulane salat asalkan kecekel kabeh sing mesti sudah prestasi luar ya. Dasikin jenang tanglet kali Pak Lurah kali Mbah Yai wonten Jatisari Gedung Jati. Bahkan sing Nabi kira-kira ngeritik imam sing suratane dawa apa sing suratane kulu.
Sing salatane dawa sing dikritik karo Kanjeng. Malah sing kulhu dibelani karo Kanjeng maghrib kulhu, ngisa kulhu, subuh kulhu, asar walaupun orang Mesir nggih, dur asar kan orang muni tapi sing diwaca kulhu cepat ngaten niku. Maghrib isya subuh keras jahar sing diwaca kulhu malah dibelani karo Kanjeng. Lah nek kaya sing suratane dawa-dawa. Kenapa? Ajan dadekna salat dadi fitnah. Ibu pada gelem mangkat salat berjamaah, dinteni bayine nangis kepengin ngomong nyusup mantep nyusuk. Ya Allah Gusti menten blereng kok. Ya. Urung ngopi ya. Iya kok Pak, nyusuk ora njaluk kopi tapi biasanya nang kebumin ana biasa. Ujakku sing wingi sing bengi ana bejakku nggih Pak lurah ujakku be. Anakku nang kene awan-awan. Apa nu warunge urung buka, kadang kala aku daeram. Orang mau tak mampir dewek kono terus sore. Ya Mas. Apa gue isine? Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa? Jangan menjadikan sholat jadi fitnah. Contoh, Bu. Misal anak pabrik nggih, anak apa? Pabrik, karyawan pabrik lanang-lanang misalnya derek, misalnya pabrik, karyawan jam rolas, setengah rolas, sholat Jumat. Nah, contoh baik, contoh gampang, sholat Jumat karyawan melu sholat Jumat. Perke pabrik, cakete pabrik, setengah rolas dilir, kayak bahasa wayangnya selo blekidi, selo arane watu blekidi semut. Kayak semut mlaku nang dhuwur watu genting tan ono pedote rombongan regetik mlaku bareng kepenak disawang nyangklong sajadah nyangklong sarung atawane apa mangkat pewuduan salat Jumat. Ngapunten wis ngerantakna salat Jumat ninggalna mendoane, ninggalna kopine, ninggalna kantine, ninggalna ramese, ninggalna pijet-pijetane, salat Jumat deng. Ala nyontak Jumatan dingin lah, engko metang-metang bar salat Jumat men mandana so wis sembayang kayak ini misalnya nggih. Wis kaya niku jebule khotbah dawa banget. Suratane panjang banget. Nah nggih. Wong khotbah ning cara Gus Bayu ora pareng dawa. Sing penting kecekel rukun-rukune. Aden. Rukun-rukune siji muji nyang Allah, loro muji nyang Kanjeng Nabi sholawat. Nomor 3 ngejak takwa, nomor 4 Quran, nomor 5 ndonga. Pun cekap. Rukun-rukun perkara dawa-dawa mlewet. Malah mburi angler turu. Masya Allah, niku khotbah niku beda karo ceramah. Ceramah gawe wong guyu penting, gawe wong sedih, kelingan wong tua penting. Tapi nek khotbah mboten pareng, gawe wong gemuyu lakak-lakak gleges. Mboten pareng rukun-rukun nek kecekel. Nah niki mulane ora usah panjang-panjang rukun-rukun nek kecekel wis salat rada suwe ora apa-apa tapi khotbah ora usah panjang. Salate rada dawa ketimbang dawane khotbah. Ngoten niku nggih. Salate luwih panjang ketimbang dawane khotbah, tapi suratane ora usah dawa. Rongot pertama Al-Kahfi, pindho Taubah. Yakin ngesuk ora ngono maning. Ngoten nggih. Masyaallah. Pokok wis masyaallah kecekel setengah jam, rampung bubar gedene 20 gedene 40 menit wis rampung. Karyawan metu saka masjid esana wektu medang, madang, guyonan karo kanca batir. Saiki nek khotbah dawa, suratane dawa nggih, suratane dawa, khotbah dawa mangler-mangler banget. Akhirnya waktu telas karyawan pabrik yakin dia mengatakan ngerti orang ini maning esok. Ngapa sih? Kurang bermedang. Nah, akhirnya sing disalah nasol. Kayak gara-gara sholat. Nah, kayak gara-gara sholat. Akhirnya sing dadi tersangka sholate, sing disalahna sholate. Mulane PR kula, PR lare-lare tim hadron apa Mas Asmani nggih? Arjus syafa'ah niki lare-lare besok ngimami
pengertian karo jamaah. Oke jamaah nyong guys nom-nom ora masalah dawa-dawa. Jamaah nyong mbah-mbah ya wis kira-kira kulhu Al-Kafirun rampung. Ini kumawon. Jadi mbah-mbah ya tetap senang sholat berjamaah. Wong-wong tiang-tiang sami senang sholat berjamaah. Tetap istiqomah konsisten. Allahumma mereka tidak memperberat kesuwen ngadege. Wong kan kemampuannya beda-beda. Nggih Bu nggih, kekuatan fisiknya beda-beda. Kekuatan keadaan tinteni anake nangis bae setelah kepengin nyusu misale, tinteni tukang bakul sing tumbas ngaten nggih, tinteni sing tukun diri serantakna salat berjamaah. Pokok kalimate kulon jenengan Kedung Jati Sari wis kersa salat berjamaah itu sudah prestasi luar biasa. Muga-muga dadi wong sing bejo. Amin Allahumma. Mergane dawuh Quran qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Salat salam ala Taha salatullah ala habibillah godhong mahoni godhonge bayem gedung jati berkah ayem tentrem godhong mahoni godhonge blewah warga jati sari ahli jamaah salam salam Allah ala Rasulillah salam ala habib Allahumma shalli ala Muhammad. Delala iblis mau duwe putu Hammah. Mulane umah niku wonten jin muslim. Ibu nek mlebet dalem langka wong tetep salam. Senajan langka niku umah barokah. Syukur-syukur jenengan rambung salam biasa tambahi salam datang Kanjeng. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Syukur-syukur kumriti salam kanggo wong Jatisari kabeh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Niku ijazah saking para ulama ben umah kula jenengan rezekine betah. Ora mung liwat tok. Nggih napa nggih? Rezekine betah, umat didunungi rezeki. Mulane umah aja nganti ora nggo salat, umah aja nganti ora tau nggo deres Quran. Wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Insya wong niku dawuhe Al-Qur'an. Malaikat betah, rezeki betah, kecerdasan mudhun saking Allah, datang anak-anak yuga-yuga kula jenengan nek omahe siji nggo salat, nomor loro nggo deres Quran. 5 waktu nang langgar nang masjid, tapi umah salat sunnah. 1 ben umah barokah, nomor loro rekamane anak. Ya niki, rekamane bocah. Saiki nek bapak-bapak salat sunnah nang masjid, kondur goleti tutup saji golek cegak. Misale laka segala kalawu langka menduan banting piring. Akhirnya anak meru krungu, akhirnya bocah merekam. Oh, bapaknya nyong kayak kae bali Jumatan terus banting sega, banting piring. Berarti rekamane bocah. Mulane
bapak teng masjid sholat, bapak teng dalam juga sholat. Orang rekamane anak bapak sregep sholat. Allahumma ngaten nggih Bu nggih. Umma aja nganti kaya kub la taj'alu buyutakum maqabira. Umma niku aja nganti kaya dene kuburan. Siji nggo sholat sunah nggih. Nomor loro deres Al-Qur'an. Allahumma ya Rabbal nyong dadi ora kepenak yakin Mas. Yakin lah ya dadi ora mun tak betok ya mbok mawon mbok darani wong kepriwe ora wis. Sampun Bang. Ngono guyon ngono. Masyaallah. Mbok tekan ijo mboten. Tukun ijo kaya arep BG-began ya. Sampun matur nuwun nggih ya Allah, muga-muga tangane mlebu swarga. Tangane trok. Panitiane ceritane balas dendam. Langsung gawekna telu Mas. Sampun Pak. Mun nggih. Mboten usah. Jenengan sono kowe ngene. Mboten usah. Iya kok Mas yakin ya telu Mas. Izin mengko ya. Beres. Pun. Wah. Beli 1 gratis 3 kiarane. Pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Iblis mau dikongkon karo Gusti Allah. Dipanggil kali Allah. Iblis. Ini lah. Jebule nyong aja ora wong tok ya. Ya Allah Gusti, muga-muga barokah. Diundang kali Allah, iblis kon nemoni Kanjeng Nabi. Iblis nemoni Nabi karepe iblis mengajukan apapun jeng Nabi kon takon, jeng Nabi kon tanglet, jeng Nabi kon nyuwun miterang, iblis wajib jujur. Mula sing jenenge setan kecekel ditakoni akeh jujure. Kiriman saka uang merentah demi setan jim setan berikayangan ilu banaspati cekel karun jenengan bapak takoni akeh jujure merga sing akeh nglombone kuwe menung. Nah takoni bapak banaspati cekel cek takoni kowe kirimane sapa akeh jujure santet cek kowe kirimane sapa ora meleset pertanyaan dijawab dengan jujur. Iblis takoni jujur, mulane sing gorok niku kula. Sinten Bu? Niku. Menungso nggih senenge gorok kados kula niki kados sinten Bu? Masyaallah. Iblis takoni jujur, setan takoni pun jujur, Pak. Ngapunten. Bapak-bapak sing urusan bab kaya niku monggo sing ngertos bab kaya niku. Setan kiriman sapa takoni kowe kirimane sapa? Akeh jujure ketimbang orane. Mesti alamate kecekel. Ora mungkin ora. Mergane sing senenge goro niku kados kula niki menungsa. Ini iblis kon jujur ratune setan. Iblis takoni karo Kanjeng Nabi, jawab leres nemoni Kanjeng Nabi. Nemoni dalam wujud menungsa, Bu. Iblis dadi menungsa. Eling tak eling sing jenenge iblis membaru pada dadi menungsa berarti ora lumrahe menungsa. Iblis. Ciri-cirine udu menungsa lumrah. Ciri-ciri Mas karena dibuktekna. Ciri-cirine nomor 1 ngisor irung ora nana dalan umbele. Ya kan alipe menungsa nggih. Alipe menungsa. Niku nek menungsa ora lumrah ada niku jadi-jadian niku ngisor irung lakan apa? Dalan umbele. Lumrahe menungsa ngisor irung ana dalan cara niku alipe menungsa. Kecuali karena penyakit nggih. Kecuali ada pengecualian. Memang ora ana, Ya Mas? Nang rinso nang ya Mas.
Wes ora usah terus-terus wes. Aja terus-terus Mas. Ngaten nggih. Niku pale. Kowe sapa? Aku iblis, pale. Jadi memang setan iblis niku memang diwenangaken kon jujur. Lah nempel nggoda menungsa kon goro, tapi iblis setane dhewek ditakoni mesti jujur. Niku masyaallah. Aku dikongkon kali Allah supaya apa pertanyaanmu wahai Muhammad supaya jujur. Jeng Nabi lajeng bertanya beberapa pertanyaan. Salah satunya ada berapa saka umatku min ummati dari umatku sing dadi mungsuhmu. Kenapa? Masyarakat Cilacap Kebumen kon berusaha dadi mungsuhe setan. Lha njeng Nabi takon ana pira? Gem berapa? Ada berapa? Dari umatku sing dadi mungsuhmu. Setan matur, iblis ratune setan, iblis matur 15. Akeh napa akeh? Ya kan ana 15 Pak Lurah. Kira-kira nek tak wena 5 green sing sedoso tak susulaken ngenjang kepripun ya? Maksudnya ngenjang tak titipaken Pak Lurah mawon ngoten niku. Nek Jumatan kok disampaikan ngoten niku nek khotbah ngoten niku. Langsung mawon, Bu. Langsung nggih, 15 nggih, Bun. Dicatet aja ngantuk ora ana pulpen rekam. Dari 15 golongan sapa sing dadi mungsu setan iblis. Niku 15 niku siji sapa? Anta jenengan. Lho kok aku? Gara-gara jenengan 14 sing ngetutaken jenengan. Oh kaya niku. Ja, berarti nomor siji sing dadi mungsuh bebuyutane iblis niku Kanjeng Nabi. 14 siapa? Pendereke Nabi. 14 siapa? Melu Nabi dari 14 golongan kulon jenengan. Karena orang mungkin kulon jenengan melu ak siji dadi Nabi. Walaupun Indonesia ngaku-ngaku Nabi pirang-pirang, Pak. Wadon ana sing ngaku Nabi. Wong wadon riyin nggih Pak Lurah, riyin nggih geger wong wadon ngaku nabi, ketempelan malaikat Jibril. Akhirnya dicekel polisi. Mulane kula salut karo polisi Indonesia. Kenapa? Sing mampu nyekel malaikat Jibril mung polisi. Jibril dicekel apa ora iki? Masyaallah. Ngoten nggih. Ana wong wadon ngaku nabi. Ini ki Indonesia urung sing kanak-kanak. Sing zaman Nabi pun wonten Musailamah al-Kadzab, pembohong al-Kadzab. Nih Indonesia gak ada Pak, bahkan sampai 40, bahkan sampai mau ke 40, berarti 10-an ngaku-ngaku Nabi. Bogor ana, Jakarta wonten, perbatasan geni kulo, Jawa Tengah, Jawa Barat, gunung niku nggih wonten Nabi, nggawa agama anyaran, jenenge Jasun, Jawa Sunda. Nabine apik banget jenenge, Tugimin. Lha umpamane sikin Jatisari mercayaan Nabi Tugimin. Lah nek selawatan sallallahu ala Tugimin ora masuk belas. Masyaallah. Ngaten nggih. Ngaku Nabi pirang-pirang. Pokoknya nek jagat ngaku Nabi 40 dunia kiamat. Indonesia wis urun pira Nabi palsu. Indonesia wis urun nabi orang mung terima apa kae apa-apa. Nabi orang terima mung anak nabi, nabi sisan, nabi palsu. Jawa Tengah, Jawa Timur wonten. Jawa Barat, Jawa Tengah perbatasan wonten. Oli bisikan apa kairane Mas? Wangsit ya. Ning bateri mie ayam kaya. Ngerpanganan langsung nyantai ibu. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji jenengan, anta sampean panjenengan. Oh ya wis, ora apa-apa dadi musuh setan ora masalah. Yo. Sing 14 sapa? Wong Kebumen. 14. Golongan sing pripun? Kebumen Cilacap. Nomor loro siji Kanjeng Nabi. Nomor loro sing dadekna mungsuhe setan imamun adil. Pemimpin sing adil, Pak Lurah sing adil, sing biyen nyoblos tetep dibelani, sing biyen ora nyoblos ya tetep diwehi BLT. Wong ya jenenge kayak pilihan presiden, biyen wingi kae 2000 pira Mas? 24. Sing dadi sapa? Ya dadi warga negara kudu sayuk saeko proyo nyambut gawe bareng-bareng. Telune nyalon kon dadi KPI ora mungkin. Tetep siji-sijine sing
Dadi sing kalah ya aja ngamuk, sing menang ya aja umuk. Kan kaya niku. Lurane ya semana uga, sing kalah ya aja ngamuk, sing menang ya aja umuk. Ngertos umuk? Ya nyong dadi. Ya, umuk niku barokah niku. Sing merna ilang barokahe nek wis senenge umuk, senenge pamer niku ngilangi barokah. Ngaten nggih Bu nggih. Nomor 3. Sing dadi mungsu setan, ini pemimpin otomatis Pak Lurah, Pak Camat, Ibu Bupati, pemimpin ingkang adil. Nomor 3, tajirun shadiq, pedagang sing jujur. Ibu sing tuku jujur, pedagang sing adol jujur, sing gawa roti ya jujur nggih Pak. Rotine gepeng. Anak jin goda menungsa nang umah anak jin ngapunten Pak. Jin niku jenenge beda-beda kayak malaikat. Malaikat kan 10 sing wajib diketahui kan jenenge beda-beda. Ana malaikat Jibril menyampaikan wahyu, Mikail bagi-bagi sapa muni PLT. Bagi-bagi rezeki ngoten nggih. Israfil trompet sangka, Israel dudut nyawa. Niku sami jin nggih wonten jenenge dewek-dewek tugase dewek jin goda kula jenengan. Jin manggon nang pasar anak. Jin goda bocah nom-noman kaya kula jenengan Mas, men menggebu-gebu le dolanan motor drag-dragan niku wonten. Men emosian jin wonten akwar, jin jalan bur, jin wadon wonten asmanipun Ummu Sibyan. Ki goda wong wadon ben wani karo wong lanang. Wong lanang urung bali kerja sing wadon wis manggon nang arep bali desa senam. Darani. Kowe digoda karo Ummu Sibyan. Siji nggoda wong wadon, loro nggoda bayi. Ya Mas, besok bojone jenengan dikandani nek gendong bayi wayah magrib aja ora karo jarit. Kudu karo jarit. Nek wayah magrib ya, sande kala subuh, sande kala magrib ning gendong. Apa kayak putih apa sabung? Iya Bu ya. Leres nggih. Nek gendong kudu karo nek wayah sande kala metu ngomah metu wengi ya dadi bojone dididik aja seneng jajan nek wengi-wengi boros ya pokoknya iya. Sing nomor pira? 3 tajilun shadiq. Sing nomor 4 sing dayani kula jenengan mungsuhe setan ghaniyun mutawaddi, wong sugih sing lembah mana, andap asor tawadhu, ora ora karepe ngenyek wong, peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Jagat niki kaya roda Ibu, kadang kala nang dhuwur kadang kala kadang-kadang gepok sisan ora ubah. Masya Allah. Tapi mboten setiap kulon jeneng sana jatah masing-masing rezeki karo jatah derajat pangkat. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Wis ana jatah masing-masing. Kulon jenengan tugase nyuwun ngaten. Gusti Allah mboten nate mbatesi tapi menungsane sing batesi piyambak. Saya ulangi, Gusti Allah mboten nate mbatesi rezeki tapi menungsane sing kadang kala mbatesi dewek niku menungsane piyambak. Sing nomor 4, nomor 5 alimun musallin yatakhassau, wong sing duwe ngilmu salat ya karo ngilmu nggih Mas. Nek orang ngamal tanpa ilmu prene a'maluhu mardudatun la tuqbalun ngibadatan tanpa ilmu ibadah sia yatakhassau dilakoni kanthi khusyuk. Mulang khusyuk, salat kanthi khusyuk. Berarti wong sing salate khusyuk, matur nuwun nggih. Berarti wong sing salate khusyuk, wong niku dimungsuhi karo setan. Lah pripun ben salate khusyuk? Kanthi salat mun kula aturaken teng kala wingi dalu salate ben khusyuk kepriwe? Salate berarti sama dengan wong sing sregep salat jamaah dadi mungsuhe setan. Dadi kancane pun jeng Nabi wonten swargane Gusti Allahumma niki nomor pinten? Gangsal. Siji Kanjeng Nabi, loro mungsu setan dari golongan umat 14 niku, nomor loro wong pemimpin
hakim sing adil, orang bedak-bedak. Nah nomor 3 pedagang sing jujur. Lah hari ini nipu saking gampangnya Pak. HP kenyong tulung dikirimi wantu sing gede-gede, kirime sing cilik. Yang tulung dikirimi pasir sing apik, pasir Magelang, dikirimi pasir liyane. Mergane mung terima nang lewat HP, atawane Shopee, atawane online. Tukune apa tekane apa, wong tukune daster tekane sempak nggih Mas. 11 ora sumbut. Niku nggih, mulane nipu hari ini lewat HP saking gampangnya. Hati-hati niki pedagang, monggo jeng Nabi yo pedagang, jeng Nabi nggih petani tapi luar biasa. Jeng Nabi ting Mekah dagang, ting Madinah dadi tani karena sesuai dengan wilayah. Oh wilayah rame dagang, wilayah nang gunung-gunung pasir watu bertani. Jadi membaca tempat situasi wilayah Nabi niku. Ya masyaallah. Sing nomor 4 Ghaniyun mutawaddi, wong sing sugih nglembah manah. Niku kadangkala sugih urung sepira wis sombonge alaihim waladhdallin. Nggih. Sugih urung sepira uli kowar-kowar ngana. Nggih napa nggih? Wong sugih sing temenanan ora kaya niku. Justru wong sing sugih sing temenanan manggone nang atine temata. Kaya ngono teng awal sinten Zainab binti Huzaimah. Ki wong sugih temenanan. Kenapa? Dermawan. Jaga atine wong liya. Ana pemalih sing luwih sak ngisore kula jenengan. Allahumma. Niku nomor gangsal. Nomor 6 wong sing mesti gampang dadi mungsuhe setan. Nomor 6 adalah taibun sabitun, wong sing langgengaken maca istighfar, nyuwun tobat karo Gusti. Sing nomor 6 wong sing langgengaken istighfar. Sing nomor 7 wong sing hamilul Quran yudawwimu qiraatahu, wong sing jaga Quran dengan cara deres Quran. Bau mun kula awal kula aturaken senenganan deres Quran. Urung bisa deres Quran, dibuka Qurane dideleng tulisane. Nyawang Quran barokah. Meripat nyawang tulisan barokah. Syukur-syukur deres, syukur-syukur ngkaji isining Quran. Allahumma. Sing nomor 7 mukminun yudawimu, ngelanggengaken napa sing nomor 7? Ngelanggengaken ala thaharah. Mukminun yudawimu ala thaharah, wong sing iman, wong sing kepriwe nglanggengaken wudu. Angel niki, angger kula manten angel. Wis wudu, ibu-ibu jawal jawil. Angel Pak. Jadi wis wudu, ibu salaman, ora disalami cari sombong. Ya mboten, jadi sudah punya napa? Wilayahnya piyambak. Tatkala mana kita bisa jaga wudu, ngaten nggih? Berusaha jaga wudu. Ngaten nggih? Mulane nomor pira? Nomor 8, nomor 9. Qaimul laili wan nasu niyam. Wong sing saged seneng tangi ing wanci dalu sulusul lail, sepertelone dalu perlune salat dalu. Ibune nggih. Jam tangan 3 mesti tangi nggih. Bar tangi terus nguyuh nggih. Bar nguyuh terus turu maning nggih. Berarti tangi mung setor tok. Tangi setor tok. Monggo ra ketang rong rakaat salat, rong kecap ndonga digelar sajadah. Ya Allah, masyaallah, masyaallah. Ora ana wong hebat tanpa tirakat. Anak kados kula niki saged ngomong nondur panggung, ngalim babar blas, pinter blas. Anane merga lagi ngunduh tirakate wong tua. Mboten wonten anak mulia tanpa tirakate wong tua. Ya walaupun tetap diimbangi karo tirakate awake dhewek, tapi tetap dongane wong tua. Bapak kuli ngepit maring pondok mereka mriki wong tua ora nyangoni golek sangu dhewek jahit Pak. Ngepit golek gawe kathok ngatoki wong. Bapak ki gula ngatoki wong. Iki masyaallah mung daya-daya tirakat mulane ora anak kula masyaallah pinter blas, ngalim blas. Anane mung ngunduh tirakate wong tua. Lah kula nek ora tirakat dhewek mulai
Lah sing nirakati keturunane awake dhewek sinten? Nggih napa nggih? Lah iya pada bae warisan. Inna nahnu narizul arda wa man alaihi wa ilaina yurja'un. Lemah niku warisan, anak nambah warisan. Misal kula nambah warisan, seneng. Misal nggih, kula nambah warisan lemah ya 4 meter lah misale. Nambah warisan 4 meter. Ping. Wah niku ping. 4 kilo. Pinggir dalan sih 4 kilo. Jelarit. Kula nambah warisan kang wong tua. Tekdol Mas, olih. Pikirane kula tek nikmati dewek, duit-duit enggo dewek. Pertanyaannya adalah apa iya nyong orang ninggali nggo keturunane. Mulane sing jenenge bumi niku warisan. Jenenge warisan hak pakai. Jenengan nambah warisan saka wong tua seneng-seneng nggo dewek, tol nggo dewek entong nang jenengan. Anak-anak nambah apa? Ora bisa marisi nggo anak. Mulane sekti-sektine anak ora bisa ngungkul-ngungkuli sektine wong tua. Kula matur sekti-sektine anak ora bisa ngungkul-ngungkuli sektine wong tua. Buktine apa? Anak wong tua SD ora lulus tapi anak dadi profesor. Lah sing anake profesor SD tamat be urung karuan. Mergane apa? Semende maring derajat profesore bapake. Semende maring sugih wong tuwa. Lah niku mulane anak kon ngungkuli sektine wong tua ora bisa. Mulane wong anak aja ngungkuli wong tua. Mulane cara ilmu Jawa anda ngletak ora kena dijagongi. Anda ngletak anda lho sing ngomong niku pring niku nggih, anda nggih jenenge nggih. Ondo napa tong mriki napa Mbah? Anda nggih, anda ngletak aja jagongi nang dhuwur, anda sing ngletak. Kenapa? Ngungkuli. Kowe gede cilik bakal apes. Orang ngandel dibuktekna. Gede cilik bakal menangi apes, menangi wirang. Kenapa? Ngungkuli. Mulane dhuwur orang lancangi, dhuwur orang ngungkuli, banter orang lancangi, landhep orang natoni. Lare-lare kita belajar kula jenengan pribadi anak-anak siji landhep orang natoni omong saomong. Nomor loro banter orang lancangi napa kepinteran aja minteri wong tua. Mulane kula mulang mboten Pak Lurah, mulang kok mulang wong tua makna pamali piantun kebumen. Oh, nguyai segara. Kula sepisan teng mriki sowan mriki mboten mulang, mboten. Bodoh sekali kula nek mulang. Napa? Setunggal kula nderek nyambung silaturahim. Nomor kali nderek ijabatud dakwah. Nomor 3 idkhalus surur. Kersane kula saged sowan mriki saora-orane tekane kula mriki sowan kula mriki damel bombong itu yang kathah. Le pintere ngalime belas. Pinter ngalim belas. Anane kula setunggal silaturahim kali piantun napa malih kiye-kiye wonten Jati Sari kaping kali nderek-nderek ngalah barokah Jati Sari nderek sowan. Nomor 3 napa? Idkhalus surur. Nderek napa? Damel bungae tiyang kathah insya. Lah nggih, njagani ilmune sepira, tapi njagani kula pengen damel bombong tiyang kathah. Ya muga-muga ngamal sing kaya niku ndadosaken salat kula ditambah, puasa kula ditambah, aja nyepelek nang ngamal Sapa ngerti ngamal cilik dadi wasilah amal gede ditambah. Kelingan ceritane Mbah Sayyidina Umar gara-gara ngelepas manuk napa emprit nggih Mbah. Manuk emprit gampangane nggih. Manuk emprit dilepasaken ana bocah nyiksa kewan ditaleni sikile ditumbas kali Mbah Sayyidina Umar ben ora nglarani atine bocah dituku dilepas nanggon liya men ora kewenangan bocahe akhire dilepas manuke jebule niku ndayani salat ditambah hajine ditambah gara-gara tresna karo manuk, gara-gara tresna karo makhluk kayak Gusti. Mulane aja nyepelek nang amal sing cilik, sapa ngerti ngamal cilik niku marekna dadi sebab musabab ibadah sing ageng kaya dene salat, kaya dene haji kula jenengan dipun tampi ngarsa dalem Gusti. Nomor 2 aja seneng nyepelekna wong, sapa ngerti sing kula jenengan sepelekna niku waline Gusti Allah. Mulane setiap desa Pak Lurah selalu ada wali Allah, selalu ada wali Allah. Ora Cilacap, ora Kebumen, ora Jatisari, ora Karangrenang gene gula. Setiap desa selalu wonten waline Allah. Tapi ora kudu udeng-udengan. Ora kudu blangkonan kaya Sunan Kali Jogo, ora kudu, bahkan mungkin ora terduga, bahkan mungkin ora terkira.
Kenapa? Setiap desa ada wali Allah tapi mboten diumumkan ben kula jenengan belajar aja gampang ngeremeh nasapa, aja gampang rendah nasapa. Sapa ngerti wong sing kula jenengan remen aku kula jenengan potong 5.000. Sapa ngerti wong sing direndah aku kula jenengan niku napa? Waline Gusti Allah. Tur kula jenengan ora kena gampang kaya wali Allah, ndak bisa. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Nek kula jenengan kula matur, niku Pak Lurah adalah Pak Asron niku wali. Memang kula mempromosikan Pak Lurah, tapi kulo sombong. Kenapa? Tidak ada yang tahu wali kecuali dirinya juga seorang wali. Berarti kulo mengatakan Pak Lurah wali, berarti sama dengan kulo mempromosikan diri kulo juga sebagai, walaupun ya kadang-kala anak bener ya wali murid, wali kelas, wali santri, ngaten nggih. Nah, tapi kulo matur setiap desa selalu ada wali Allah. Tapi mboten terlihat siapa-siapa dan siapanya agar kulo jenengan belajar. Ora kena, ora pareng ngremeh nasapa-sapa, ora pareng rendah nasapa-sapa, sapa ngerti. Ngamal setitik tiang niku disenengi karo Gusti Allah. Apapun hal sing dimarakna disenengi karo Gusti. Mulane salat kula jenengan ditambah, ibadah kula jenengan ditambah mergo diridani karo Gusti Allah. Lah kula sowan mriki muga-muga Allah ridho teng kula. Kula nderek mahabbah, welas asih, nyebar keselamatan dan afsus salam, wasilul arham, nyambung tali silaturahim. Muga-muga Allah paring ridho datang kula pribadi lan kita sedaya. Allahumma ya robbal. Nadane Mas Sholih Wasalim dan nadane pira? Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, seneng tangi ing wanci dalu. Salat dalu nirakati putra putri kula jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lamma saril markabna sani sarwe tam'i man jabani akhadhu qalbi ma jinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walana yatimal walana. Iman temen wong soge ora sembayang. Iman temen wong soge ora sembayang. Nabi Sulaiman soge ya sregep sembayang. Nabi Sulaiman soge ya sregep sembayang. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada.
langgengaken istighfar, wong sing langgengaken banyu wudu, wong sing langgengaken deres Quran, wong sing langgengaken salat ing wanci dalu. Lajeng mungsu setan mukminun yanfa'un nas, wong sing ana manfaate. Lane kula wong bodho, karepe kula muga-muga dadi mungsuhe setan, jalure wong sing ana manfaate. Pinter ora patiya pinter, sugih ora patiya sugih, sing penting kula nyuwun ana manfaate selagine mumpung urip nang alam dunya. Allahumma nggih po nggih. Lajeng napa mungsu setan, mungsu iblis, lajeng mukminun katsirus shadaqah, wong sugih berjuang karo bandane awe sedekah. Lajeng napa malih mukminun rahimun, wong sing iman sing welas asih karo sapa bae, aja seneng ngucat sapa-sapa, aja seneng rendah sapa. Napa malih mukminun nasihun, terutama ibu-ibu aja mandeg-mandeg nasihati teng lare-lare kula jenengan, wayahe salat, wayahe ngaji, wayahe sekolah. Terakhir wong sing dadi kebagusan kula jenengan iki wong sing ngregani waktu, wayahe salat, wayahe ngaji, wayahe sekolah, wayahe maem, wayahe dolan. Allahumma insyaallah dari petikan menika mana sing kula jeneng lebih menonjol, ora bisa kabeh ning salah satu di antaranya, muga-muga kecekel. Amin Allahumma. Merga wong niku apa bisane masing-masing sak derajat sak pangkat. Mugi-mugi kula pribadi sareng Pak Lurah lan Mbah Yesa sambudayanipun bareng ana berkah wilujeng slamet, tapi akan memolor bito huru hara anane kari selamate bejane mulyane ahli jamaah, ahli sedekah, ahli kesaenan dunya lan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Arto infak madrasah Mambaul Ulum pikantuk 7.350.000 rupiah. Kula ulangi 7.350.000 rupiah. Barokah nggih Bu. Allahumma. Katuran pembawa acara Master seremonial Pranata Dicara Murtibul Barnamij Muqazzimul Awqat pembagi waktu kula sumanggaken Mbah Yai ingkang mimpin doa. Ngaten nggih, saking kula cekapi ndonga rin nggih Bu nggih. Kadah kalepatan ageng pangapunten Pak Lurah, muga-muga panggih malih. Syukur-syukur karo wayange sisan. Ngaten nggih. Allahumma bat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.